Oh. Makam ya ngerti. Aku ngana akeh sih kae sing padha kowe tekoni karo aku. Ya nu pirang atus, Kang. Ya nu pirang atus. 200. Ya cuma anggar dengon kayak gini sih ngirit pakan cuma kayak aku orang tengok dia apa nih. Tapi sih anggar perhitunganku ya bebek we asal ngenduk 40% be anggar tekerem we nutup pangan atau urung ngode asal ngenduk segi kan 2000-an misalkan yang 200 2000-an ngenduk 40 be kan 20.000 nggak pakane iya 20.000 pada baik cuma urung ngode anggar pengen ngode ya kebenaran caranya pengen ngenduk anu anggar anu 100 ngedok 70 ya. Kena sline ya tayang lah. Iki bebek kan gak bebek Magelang yo ora seneng Kang. Endoge kowe ora akeh. Empane sudah. Empane iya. Are bebek sing stabil kan bebek Solo, bebek Cirebon, bebek Tegal, bebek Pemalang ae. Nyomna bebek putih kae oli bebek putih langsung tekinggirna. Cok decen doge nang doge doge apa putih. Iya agar bebek bangar bebek gue tapi ini aja. Iya doge putih. Oke. Kulit itu lebihnya agar dong sing baring layang martabak. Iya nak martabak sih iya. Oh, padang anak api ya. Tek foto. Aku dong kae sing 350 anu bebek bolong atus. Tek tinggal lunga kandangnya kebanjiran. Oh, nang endi? Oh. Tapi angger bebek kang angonan kayak gini ya dalam pokoknya maring kereman main tapi kalau bebek kalau sekarang kandang kereman DKM maring kadang suwe kang dan danane suwe muyek bangkrut tapi kalau bebek kayak gini lah pokoknya maring kandang cara pokoknya gue anu biasa urip susah kepenak langsung jadi ya kaya jadi cara ini kaget orang suwe iya kaget orang suwe tadi yang harap gue liat bebek ya mending anggerap gue kereman mending bebek sing di angon lagi ya padahal arep ngendok kan Mas, ya. Iya. Telepon nang kareman. Karo sini sawah cepet sini sawah iki. Iya. Kancane aku kayak anak kroya anger sekali angon sewu tekan Sidorejo tekan Jogja. Iya angon kroya teh iya apa. Sering maring gonku ya wis pirang ke ora maring gonku bojone iki lunga mbok. Tapi ya gue pengalamanku anggar bebek tekerem ya asal ngenduk 40-50% ya nutup pakan cuma orang ngode. Di situ bebek ireng kayak larang ya bisa payu 500.000 sejuta sih guys. Tapi menangi bebek ireng lah payu larang. Iya sing jambul. Bebek putih. Bebek putih. Jana aslinya kan bebek jambul, bebek kang Bali. Iya bebek Bali kan jambul kabeh, ana sing putih, ana sing ireng, itu bebek Bali. Cuma kan cara wong gemian kan bebek Bali bisa nelarang karena nang wong Bali kan go cara nggo dewa kan go upacara keagamaan gitu loh. Jadi larang. Siki dan kayaknya kok lebih maring kayak dan kayak taman wisata Indonesia. Oh iya taman wisata iya. Tapi harus cara tukang angon bebek kayak aku ya bebek jambul bebek apa pada baik. Ya nggak rano anak mungkin seneng ya. Ya gue nggak seneng kan bilangnya nggak selak di sana nangkene larang karena dianggap langka jadi gue seneng kan naik gue loh. Anggar asli ini bebek jambul ngendoknya rapik. Orang amat dia rapik orang akeh lah orang kayak bebek apa orang kayak bebek-bebek lokal lan kene.
Ya kan sing ireng ge, ireng ge kan ireng. Ya ilate melu ireng apa ora ge? Malah ku balik ku bayar. Iya ge. Ya ireng. Cara kaene mbok bosokan. Ya mbok. Ya sing kuwe sing warna ireng. Are bosokan sing madan klamu maning. Sing madan klamu maning. Nah, arek iki wong weruh bebek. Bebek putih ya bukan ana jambule ngertine bebek daging. Nek ndecit ya iya larang. Kae glasik-glasik kan bebek bosokan. Oh iya, iya guys. Si anak putih aja. Ini bebek Pemalangan ya. Gue sing ke Cirebon. Cirebon senenge bebeknya gede, ndoge juga gede. Bebek Cirebon. Bebeknya dawa-dawa. Bebek Cirebon we ndoge we bisa ngasih 80 gram ya 75 gram lebih. Gede. Angger bebek sing kae bebek Mojosari ndoge akeh tapi cilik paling 70 gram, 75 gram. Kadang angger dedol mlebune sing anu kae AB. Kan iki kan duwe kaene sing kok kadang kan ana bakul sing njaluk ukuran kae kan. Kan yo kan duwe ukuran sing A apa ukuran A, B, K, AB iya kadang sok bakul kae sok. Nyanger bakul kae sok nyep sendi. Iya bral rut. Iya nyonge sing ngradul ya kowe ngana rut anger kabeh kowe. Anger arep sampean apmili ya sing A ya kowe misalkan dia nih rong ibu, gelem rong ibu rong apa sih yang anak? Nah iya. Lah kok sing cilik sih melu sapa? Si cilik harus gue sapa, udah pilih kafe, tang udah gue milih. Iya nyong aja, tol anak gue kafe rut gue gini. Sewu sangat ngatu surat apa tapi kafe kayak gue. Nyong kadang ya misalkan 2000 apa 2100 saya gelem 1900 ngene kuwi gawe kabeh tapi ngerti pilih ya gue sing paling gede 2200 lah iya anggere pasar iya lho sik ngerti pilih kuwi kabeh lah kok sing cilik melu sapa apte godhog nang nyong bendine wis bosen tapi anak baik kang bakul ndok kayak gue nyong sering sih maring pakan marah pada anggere sing ngerti kan pada marani maring omah. Padha nggawa alat ukur dawah. Nyong ini dong lagi alat ukurku anu nasional ge. Aja nganggo Amerika. Karena kadang ngerti anggar toko nganggo bolongan sing gede-gede anggar atuh bolongan sing cilik. Nyong kan kae grup petani ternak seluruh Indonesia kan biasa ndek ati dan anu kaene ana tapi kan ge sing nasional. Nyong melu sing peternak dekat Indonesia itu. Iya. Kan kadang sok ana takon-takon apa. Wer kan nang grup sapa jenenge? Arum Tamplek. Oh. Ya kisi ngene kira-kira maksudnya bilang oh ngana bekak kirgane semene. Iya. Nggo kae